Selamat datang untuk semua tamu undangan Mr. Erini. Setting. Goyang lagi bro. Senatian ko ingin lang rapi sota sawang nangin ning ati kancel Rizki. Kelingan senatian aku loro ning si kuat nyonggo tatu sing ono dodo beri rasa ning yen eling kuwi angel temani rainbow setting yen ela Kusuma audio. Apa aku salah? Yen aku cerita. Apa anane? Wong sing ning sandingmu, pin melu krungu, piye tenan? Amelia goyang dong Mak Jos Tarendo senatian aku loro ning sing kuat nyonggo so aduh sing ono ndojo satu tembang ada tatu. Tatu. Ya, yeah, tatu. Sudah. Ini cinta tak terpisahkan kita yeah. Duet. Masuk. Oke. Okay.